cuma ke Rene, Rene. Gus ndak penak, dedene ndak penak, ndak penak. Ndak penak. Yo! Balene pras iki sangar. Udan krimis sing ana dhuwur kayangan. Ndak penak, ndak penak. Udah, it's mau kemana? Hei! Aku tuh ligir lagi. Dipini arah no borah lagi. Los. Kokono mang, kokono lo. Kokono. Aduh, aduh, aduh. Los. Los. Allah. Allah. Los. Yo ter. Oke. Ligir, ligir, ligir. Kita. Yo wes ah, aku wes pora, ora udah dikantut. Ngano eh? Jamiro. Mau iya, radu gue apa, radu apa? Sudah rolas. Jangan rolas aja kan, udah rolas gue. Semarang memang. Hmm? Semarang. Durung bos. Larung mangan. Enteni pras aku kok. Jadi tas gue apa moro? Pras lu nggak ada SD ini, tak tak omong ya. Pras gue nongguriu tak parain nomah kira ono. Tak WA arah dibales. Tak telepon di radio angkat. Pras lu. Ada sekolah udah dingin nongol nih kono kali. Kono. Lah iyo. Besok dulu rupras. Mau kita kete ino dia. Semua orang motor ira no. Blar blar. Blar blar. Pas tuh. Ayo kita kete pras ada ya. Ya tuh. Kong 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 nero tuh sore sih dia dulu rupras. Wis tak rencana no i. Ojo ojo kwabe lah wis tak ngano. Wis tak omongi. Pras no dia rada dorar tuh. Ajaan keadaan nih pras wi. Waduh. Angil, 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 berarti prasnya angil, angil, angil. Lo, lo, gimana kenapa ini, mang? Kenapa ini, mang? Biasa, ini masuk wa ke channel apa, bos? Ke channel bos, kau bernelusuri apa? Alas roban, alas roban kau di bos, bos. Kau nol, nggak pernah apa lo ya? Bos Bandung, iki lo, kilo men, nggak pernah itu tutupi di bos ini. Pas suwe rak kene piye maksudnya? Nah. Yeah. Hei, larang kok wis ta. Kita mau. Sorry ya. Oke. Yo oke. Dengi Diva. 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 Jadi saki gedang gara. Gedang gara, oke. Aduh, aduh. jam 5 luruh pras ya jam ganjil lu pras buampang nek jilu jadi gue ngapain merono gue ke pasar sapi mubeng luruh pras gue boy los se kira kira se aku tak jumpa no sesuatu iya jangan lama-lama ora aku di sini menunggu iya saya tidak pasti lah. Udan krimis sing ana dhuwur kayangan. Asik. Yo, iki wis opo iku? Pras, Bro. Solusi utama ini untuk mencari pras. Dicari. Bukan. Ribar ini. Ini yo men. Tuh, lu aku ngene yo lo. Iki mbok dodon apa mbok asana gone Merkuri, cagak Merkuri yo oke. Iki ngene, sak print iki mang. Is pras. Iki mbok dodon ora. Pras ngene, pras rupane lho. Bari ngene, mbok seni iki piye? Iki lho rupane. Zoom labenya lho. Ndak weh. Ndak weh dadar. Ndak weh dadar. Yo ora ya. Wes semene cukup apa semene? Cukup bi wes. Wong-wong sing gene karo pras juga iki. Cara lo gue nekono lo, cagak, cagak, iyo, apa dulu kok nek pasar kono lo, eh? Pasar, yo pasar apa nek kok, tapi karek gua jam 5 ya, oke lah, oke nih lah, las lah, las, pras pras, pih lurus lagi, nggak usah asli dong asal, nggak nol jutem lo, jutem buat nol berapa? Nggak usah, nggak usah, nggak usah, nggak
Bare. Arek ku arek kaya mesti tikung pras di piye sih tenan ora? Boleh pras. Iya. Wet gara-gara wingi Mbok Dono. Apa digowo pras ya? Iya mlane iku. Apa ilang tenan? Pras ya ora ana arek mrawono. Iya, tak kabari pras ora nyau to. Ha iya iki piye? Digowo nang gone Sumatera. Oh, wis dak penak. Dak penak malah. Wis weduse wis tak milik iki. Nganu gara salah-salahmu ndiknya apa? Kowe ngedohi foto nang pras. Kowe jangan sekali-sekali memberitahu seseorang wanita ono gene pras. Bahaya, Bos. Bahaya. Blerane lho. Wah, iso gawe. Blerane iso gawe meteng. Wis dak penak. Dak penak apa dak penak, dak penak. Iki iki rokok meh. Jadi hati-hati karo pras. Hati-hati ya. Hati-hati, tenang. Ya, yo daripada kesuwen ada lur pras piye? Gas. Rusak iki. Yo. Buka wae langsung. Los. Los saya sae wong. Wan. Kuat orang ini. Kuat. Mulai. Ajo, mau. Ajo ucap relap. Biasa. Biasa. Okey. Saya tak cukup kelas yang perasa, bro. Ready. Siap. Ready. Siap. Yo. Berangkat. Berangkat. Bruh. Oh. Aduh. Sul ya. Saya pala, suwi, Bos. Ya, Bos. Dan Bos. ATM ya. Oke, Bos. Siap, Bos. Eh, ini bayar ATM. Transfer. Transfer. Oke, oke, saya. Ya, Bos. Pertamina ini modern nih, kalau kalau Pertamina. Ya, enggak usah ah, itu sisa nah. Eh, ya, Bos. Ngono, kayak kenal iki ra, Bos? Pras kenal ra? Kenal, Bos. Pernah wong iki. Ya, tak emang ora ana lho, Bos. Rono, yo. Wah lah tak luru tekan di dira ketemu apa bos? Nganu ayo, ini tak tempel lo kene sisa nayo. Ya oke bos, tempel lo. Kene yo, kau boleh bos. Tempel ane. Lah ya, hawa-hawa ne pras itu sembrivi. Ngopi cek bos. Ya ya ya. Tak tempel lo. Ngopi cek bos. Ya moga moga moga. Cak terbuka. Ini tak tempel lo kene lah. Ya bos, tengkrik kemana? Iyo. Jangan main trot. Jangan main trot. Dalam apa luar, Bos? Wah, luar lah, Bos. Dalam ndak mbak parek, Bos. Ndak penak. Kopo? Mene yo. Oke, Bos. Ya gue kemang ulun tenan, ya. Penting enggak tak tempel sik ngono, Mas. Iki lho nomere. 888. 88, Bos. Iya, Bos. Yo, ya tak tempel sik langsung. Ciri-ciri ini ngene. Oh. Wis tak ngulang sik, Bos. Hati lo, Bos. ATM, Bos. Oke, Bos. Kuwi ndak pas kuwi nek pas e model. Jangan lupa mampir lo, Bos. Yo siap. Oke, Bos. Oke, oke. Oke, ya, Bos. Lokal, Bos.
Kencang bos. Kencang bos. Kalau nggak sakit saya siap bos. Dah enak bos. Ayo bos. Hati-hati bos. Tuh bos, bos bingung ah untuk bos. Bingung kenapa tuh bos? Yang nanti gue makannya bos. Milah yang iku gak usah sing ayu-ayu. Elek rapopo, tenang rumah, ngono lho bos. Ini lho bos, aku ya. Jane aku milah bos. Yang penting uangnya neriman. Makannya kuwi. Bro. Makan jeng nek. Apa itu? Apa gue? Ngana bos, ada orang dicari. Dicari? Gira-gira ada motor ke sana ke malah. Ada orang itu bos. Orang hilang bro. Orang hilang bos. Aku gak pengen siapa bos ini bos. Geser. Ini bos. Ini bos. Ini bos. Oke bos. Ini bos. Ini jadi anak lurus bos. Gue kena lo ngikirap bos. Ini tak lurus sedina sewangi. Kata ini seminggu rawana wangi bos. Peras bos. Peras. Aku ini kata ever bos. Nanti bos. Sek bos, tapi aku kok lali. Wah, wah ngene. Aku enggak lali. Terlalu banyak tekanan di pikiranku, bos. Jadinya aku lupa, bos. Sa, tekanan iki tekanan pikir pacar apa pekerjaan apa-apa iki, bos. Aduh, semua, bos. Wah, pacar enggak punya. Nek iku aja mesti kerjaan enggak ada. Di mana, bos? Ya sing sabar, bos. Wong iki musume ngene dak yo jadi kerjaan. Makane kuwi, bos. Aku tak wingi weruh, tapi nek endi ngono, bos? Tak pikir-pikir sik, bos. Pikir sik, bos, iki tak luruh kan. Tak tempel-tempel ngono. Rene digelengi sik, Rene. Yo, calengi sik, Rene. Di zoom. Rayam. Gimana bercadang. Ketone aku gak asik ambung iki, bos. Iya, sakno. Peras iki, bos. Iya. Rasa maksudnya rasa yang nek endi lho bos. Iya, elek bos, elek bos. Bos, lali bos kan piye malah. Ngene oleh. Piye? Mosok kan arti tenan iki. Ketone wong anu bos dek iki aku ro. Nanti bos. Marak sawah ngono lho bos. Ndak penak. Sawah. Iya. Kowe gue ngono motor iku CB. Motor GL iku lho. GL. Yo ber-ber iku. Bener nek yo. Karo jan. Nyangkeng sak nggo apa bos? Nyangkeng sak. Ngarit dek. Mosok ngarit. Bisa ngarit ya? Duh, aku gak percaya nek pras ini ngarit. Iya, mulanya ini pras kok ngarit itu gak paham. Mau styling itu, masa ngarit ini. Berarti, bos, jajal dilurusin. Dilurusin itu aja. Dilurusin aja, masa aku no. Hayu. Hayu. Gua nonton motor ke kono kok. Ada apa enak, bos, bos. Ini lho. Mantap ini, bos. Bensinnya entar. Kentangan bensinnya, bos. Aku nurut pras kan nonton, mungkin numpak ada apa enak, nih, mas. Gak enak. Gak enak, bos. Gak enak. Yus, ngena ya bos, aku tak luruh perasa ini nong sabin ngeralah kesoran dulu maksudnya. Iya bos. Oh iya, kayak gini ya deh. Tempelan apa lagi bos? Iki bu goa ya? Tak goa nih. Goa ya bos. Anak liwat tak takok nih. Ini orang wae kok guri motormu wae, bendo perro. Iya ngono ya. Iya, aku tak perino sing akeh ngoben ya. Dicari pas. Tapi kalau es ketemu ya dikeladai loh cok, kok malah gak penak malah sih. Oh apa bos ketemu malah pras hilang. Yus, aku tak lo sase ya bos, sase bos, kau lo, kau mau jagongan lo kene bos, ya bos, yo, oke kan, oke, biasa bos, ayo bos, ayo bos, oke bos, ayo kita video lah, ya, suruh saya antara ya bos, ya, bos pasti hilang ini, ya bos, bos, cow. Aduh, udah balik aja no. Pras, biasanya sabar dengan ceremang ya nongkeng, salah Pras hilang Iko lo cok, Pras di Iko lo lele kopi nanti kok se, wah iya, Iko Pras tangan kok eh Pras, Yes.
orang iki. Orang. Mas. Iki tenan. Heeh. Sik, batani sik ah. Motor apik mbok keretno. Fungsi-fungsi, Mas. Ini, Mas. Fungsi iki. Mek digogo sik nang wedok, Bos. Fungsi-fungsi. Gue cek nang wong wedok lu pantes lah niki. Ragat larang-larang gue cek nang wedok. Kok piye, Mas? Podo-podo ngragati yang penting ana asile, Pak. Ngono. Serena, Serena. Jejer kutel tak sawang gila kutel. Lho. Kowe Mas Pras itu di luar ruang akeh ono dia. Kowe di luar ngaret aku mau. Lah di luar kan dingin ngono di kira. Aku dingin yo kerja, Pak. Kerja masih jalan. Apa? Kerja masih jalan. Masih jalan, Mama. Terus social distancing, pakai masker, cuci tangan, jangan lupa. Jangan lupa. Pakai hand sanitizer. Yo, oke, Mas Pras. Ah, pengen ya men. Guru tak kirek ana lho. Guru lapor napa lho, Rok? Hah? Ana apa lho, Rok? Yo kowe di luar ngake apa, Bos? Wis di posteri, dicari pengen. Masalahnya aku iki gulungan apa? Yo ora ngono, lha kene iki di luar ana arek, kowe di luar ngake arek piye, Rok? 7 hari lho. 7 hari lho kowe lho ora ana ilang piye wis kowe. Aku ini yang mergawe terus. Ya mergawe libur ya langsung nyewangi mbok, ngarit, ngarit sake, ya, sing ngewangi. Ya apik, ya oke. Oke. Ras, ras. Iku surup-surup. Eh, lu posteri jupuk dhewe ya. Posteri jupuk dhewe kok. Nyek wong. Ya piye, aja ngono ae. Aduh, aduh, ras, ras. Motor larat di ngarit iki ndak penak nek kok iki malah. Heh, ndak penak. Mbah, eh. Wah, ndak cocok kok malah. Ajare tak 30 juta yo arek. 30 juta. Wah larang men lah. Ora ndak larang men lah. Ora kira bos. Sithik sithik wah rada sombong. Sithik yo ning akeh ngono. Awale sithik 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 yo akeh dene. Yo yo kabeh ngono. Sik ah. Kowe iki dilur wong. Kata-kata mutiara buat kamu sing banter. Apa? Sebarang dengah piye? Apa? Kanggo sapa? Mas arek kae. Arek kae. Arek kae sapa? Arek kae. Ayo kowe. Arek sapa? Harus kono. Kidul. Arek kidul. Kata-kata. Ora arti ya. Aduh. Lali aku, Pak. Lali, Pak. Nek wis ngopi karo rokok ngono mesti agek metu. Wis las. Las, ilang yo. Las. Kowe salah ilang-ilang kowe, we. Wis yo wis aja ki ono. Wis aja diketoni. Aja diketoni. Ndak we. Kabeh ku mergo kahanane kok, Pak. Kahanane. Ki ono. Wit kaktus, wit radu. Alah wis ajek iku wah. Apa? Model bagus tok saking serapan. Aduh iya bos, ini ndak pede. Isa mugur iku tok. Wis ngotok bos. Wis wis surup iki ndak balik iku malah padha sop nang pangane yang balik malah. Poster yo aja lali. Kados masjid sik. Wah, pemuda kau ah. Ora ora aman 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 iki bos. Ucung tok. Ora aman aman aman. Lumayan tok semene iku. Yo, ini wis ketemu pas sak ayem ah. Yo ayem. Ora aku ilang nih. Ilang ya, pitung dino ora ono nomah no di malah dene wong. Nek kon kono yo PTI pusat. Eh napa terus nomer kuwi? Kowe sapa? Agung. Agung Peras yo padha. Yo yo. Yo wis jar balik. Kira mulai. Yo mulai nang kowe kok nek malah kowe ngleno no di malah ndak yo tak baturi kon guri aja ngono. Kok bengi do lali. Apa? Ngopi. Ngopi terus. Ya los pokoke. Sora iki ongkel apa double? Motor tidak dua tangan. Double-nya di mana, Bos? Di sisi kiri. Di sini punya, Bos. Oke. Masuk lah. Oke. Masuk lagi. Masuk lagi. Lampunya, lampunya. Hei, Jose, lampunya. Oke. Masuk lah. Kita hanya setumpuk momen yang tak pernah menjadi komitmen. Nelongso rasane sing tak tresno wis ana sing duwe. Radiasi yo bahaya, Mak. Nek yo ana sing lebih bahaya. Radia ge piye awak? Jadi berharap kowe oleh, Bos. Berharap kowe oleh, tapi aja terlalu gejeron. Nek terlalu berharap, mengko nek ditinggalkan dadine tatu. Yo oke ngono. Urip iki kadang lucu, Des. Aku sek berjuang di Sembok Sawang. Sun, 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 sun. Ngene lho, Bos. Dadi wong mbok yo sing triman. Sing ape teko yo tak tampa, sing ape lunga yo sumangga. Ndak penak, ndak penak, ndak penak, ndak penak, ndak penak.